jangan lupa like, comment, and subscribe channel Pro TV Budaya. Muah. Nasib awak lagi bocor kenal anak sing dodol rujak cikor Yurek mlaku ning tunjungan rek ayo rek rame-rame bebarengan cak ayo cak sapa gelem melu aku cak ayo cak golek kenalan cahayu ngalor ngidul lewat toko ngumbah moto masyomoke kale kolatiku lega sapa ngerti nasib awak lagi mujur kenal anake sing dodol rujak cingur pasukane akeh tenan. Jiro lupat monem pitu 8. Wah ana wong 35 iki semono lan. Ya ketuane siap gesek. Ayo. Bringose warok kok mung saupit to, Lep. Piye? Salam sik. Oke. Ya. Salam sik ngaturake apa, acarane apa? Oke. Ning endi? Assalamu Aja nganti kleru le omong ditutuki wong kene panitiane do nunggoni ning pinggiran panggung lho. Nek nganti kleru le omong dipacul ndase. Sing hati-hati le omong ditata. Oh, hati-hati le omong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. ama ba'du
Burung. Niki dalam rangka apa teh? Subitan. Piye wong sampean ditimbali rene kok iso ora ngerti acarane apa ki piye ta? Ayo mek meni cak tanggal 6 iso main, iso. Nanti tok songo, yo ngono. Tiwas aku ke wis ngepit. Tok songo budur. Kowe iki mending digebak aku lho. Cak main cak lopo bos tok main. Yo. Iki lakone iki. Ya ngaturaken Sugeng Riyadi sik mumpung dinone riyaya ngaturaken. iki Alah, sasine riyaya. Ngaturaken Sugeng Riyadi minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Sugeng kek macul Riyadi ning pasar. Iki sing Met, iki sing tengah ora omong. Oh bisu. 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 Jarene meni piye? Aku suwi ra tau gabung rusan bareng iki beda yo. Oh, Wong ganteng-ganteng klambine yo. Keblungkon. Perdana iki. Ijo-ijo ira ijo ira. Aku belang dhewe. Kae mah ana sing tulisane PHK apa kae? Perempuan HE kendor ngono. Met. Apa? Ki nyom iki sijine ge sing tengah ki. Kowe ngerti ora ajal? Artine tes iki, men kepiye? Oh, numpang endok keduren. Ora numpak kedok. Yo, sik. Sak, lep. Mas Bro, aku seneng ro penonton kene aku yo. Kepiye? Iki lho, wah bapak-bapak ibu-ibu. Do kudungan kabeh bali batang do rene. Heeh. Kae ana sing madhep rono siji kae. Endi? Nang wit ngisor duren kae lho. Oh, Nguyuh. Ora. Heeh kae. Disuting wae. Oh, alah. Liyane. Oh, kayak mang roti ya. Iki dalam rangka halal bihalal dusun pundi nggih? Tok Songo Kalisari. Nggih, mugi-mugi dusun Tok Songo diparingi rezeki ingkang lancar. Diparingi duwe anak meneh sing gek do rabi. Wis ngono wae. Piye iki? apa? Ora. Lali aku. Oke. Iki partnere aku bisu. Partnere mek kowe tok. Yo. Iki rasa iki mbak Raja omong-omong Para hadirin wal hadirat ingkang tansah kula hormati. Nggih. Mbok pilih sak pilih mboten kepilih kula tak ngalih. wis mek ngono kuwi. Wis. Ya wis. Saiki teko Yo, lagoke sik. dilakoke sik urung panas soane. Lagoke sik. Yo. Ben panas. Nek aku wis pol panas iki. Aku urung wong aku mau godhok wedang mah wedange gosong. Zo. Yo Mas, lagune apa Mas? Yo. Alah. Wis go meneh. Yo. Ayo prakanca ngaweruana rukune Islam ya iku lima sahadat sinoro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune
nglakoni salat nglakoni kaping salat telune bayar zakat bayar zakat ping 4 poso ana ing wulan Ramadan kaping 5 kaji lamun kuwasa Rene sing mburi ke, bengokon ke. Adani tak tekoni kowe. Tanggung jawab kowe calon kowe. Wah, rasumbut nek ketua paling senior kok geseh. Aku gumun. Apa? Nek nang cedhek mbon kliwon, dheweke tok men dadi bisu. Heeh. Heeh. Iya, ora iki piye iki anak buah iki ana Semar Brene, ana Semar Brono. Aku ngerti, Met. Apa? Kudune iki diterjemahke. Iya, piye? Kowe basa Indonesia, iki Jawa. Iki bahasa Indonesia iki Jawa. Yo Kowe. manut aku. Aku Lo bahasa Jawa, dia bahasa Indonesia. lo. Lo. Lo bahasa Indonesia, dia bahasa Jawa. Darak wale Itu piye to? Lo. Indonesia lo gue n. Hei. Lo gue. Ayo lo. Lo. Lo ke sampean lo iki, lo. Lo. Gue. Yo gue iki gue. Lo. Lo gue. Mudeng ora kowe? Kandhane. Lo gue gue lo gue. Yo Gue, saiki iki. lo. Saiki iki. Sing iso anu tepat. Apa? Apa? Ngomong. Iki bahasa Indonesia. Kowe bahasa Indonesia, iki Jawa. Yo. Ah. Bapak-bapak, ibu-ibu ngono lho. Oh yo sambutan. Sambutan. Ning iki sing bahasake Jawa. Ndi? Kamu Indonesia. You tahu Indonesia? No. Yes. Yo. Ki sambutan ke bapak-bapak ibu-ibu sedaya. Yo. Bapak-bapak ibu-ibu. Jawab kok, jare Jawa. Bapak-bapak, mbok-mbok, Para hadirin wal hadirat. para hadirin lan hadirat, Oh iya ding goblok aku. Salah le. Kowe sing Indonesia aku sing Jawa. Aku bahasa Indonesia ketekuk-tekuk wingi jan lompongnya tak setengah goreng tak pangan ngakak. kepada yang terhormat Bapak Kades, Dumateng ingkang kula hormati Kepala Das Desa. Ayo to. yang datang Kepala desa iki bahasa saat- Jawane apa? Hah? Das. Ayo. Kepala Das Desa. Goblok. Ya Allah. Gusti paringono sabar. Alah. Aku ndondrok ibu-ibu jan do sregep tenan. Ki acara napa niki, Mas? Mbak. Acara napa niki? Halal bihalal. Lah, ana baju lebaran ke lho rene. Lagune baju lebaran piye? Baju baru piye? Lagune. Baju baru, alhamdulillah. Enggak punya baju, enggak masalah. Jemuran tonggo ning ngarep omah. Diciku dhewe. Aku wingi njikuk gebuki. Sing tak jikuk cawete rondo. Saiki ngene. Aku sing nyanyi, kowe sing joget. cawete mbokku. Kowe sing joget, Heeh. aku sing nyanyi. Baju Urung. Kowe sing joget. Apa? Kowe sing joget, aku sing nyanyi. Ya. Cepet. Durung. Kowe iki Sing nyanyi suwe kok. iya. Baju baru alhamdulillah. Kowe sing nyanyi. Ya. Ya. Ini lho. Ya. baru pundak, kepala, pundak, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kepala. Ya. Betul. Saya aku alon. Ya aku alon. Yo. Aku
Ya kono Bali. Yo, kepala, pundak, luntut. Ya Jo, neh yo sik. Nganu. Lagune apa neh iki? Men panas sik ah. Apa lek? Oh, iki gawe pemuda-pemudi kene ben guyub rukune tambah erat, tambah sehat, lancar rezekine. Yo, kita pemuda. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia merdeka. Ayo kita pemuda men guyub rukune men apik malah tunggu. Yo. Iki ana Mbah Dukun ora? Ah engko keri. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kok sangu sempritan bareng tuh? Kalau tukang parkir malahan gelap. Yo, lakoke sik yo. Yen sinawang ngono netra, sapa wonge sing ra nandang tresna. Janur kuning langkong sapa wonge sing ra nandang wuyung. Rasa tresna rina wengi, nanging aku ra bisa duweni. Godhong kates dadi jambi, tetes sing tresna kanggo tombo ati. Pamujiku wong ayu, muga sliramu ora bisa lali. Nadyan sawindu tresnamu bakale tak tunggu. Tresna iki ora mendok, saya suwe saya tambah tresna. Waton kowe rambandingke Nadyan aku wong ora
duwe rasa tresno lino wengi nanging aku ra bisa duweni kodhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati pamujiku wong ayu muga sliramu ora bisa bali nadyan sewindu tresnomu bakal tak tunggu tresno iki ora mandung saya suwe saya tambah tresno saya tambah tresno waton kowe ra bandingke nadyan aku wong sing ora duwe Mafailatun mafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun mafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi mafailatun mafai assalamun alaika ya minala ya ilahi Mafailatun mafai Salamun alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun mafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi mafailatun mafai assalamun alaika ya minala ya ilahi Mafailatun mafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihim Mafailatun mafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Ora ono. Wah, lep. Lep. Ono sing nggo kacamata kae lep. Iki tok-toke Mbak, nanu bisa sabian gitu. oh sing lagune mek lara untu kae. Heeh. Yakin senyuman iki lep, senyuman. Kelekmu mah. Aku pengen nyanyi. Apa? Ngono Mas Juna peceret aku. Son. Lirikan matamu menarik sapi, senyumanmu. Asik, masih bersama artisnya Cak Kelep
yang menghibur dunia dan akhirat. Sebentar lagi Al-Fatihah. Kae. Pitutur gawe wong sing gawa rok cendak iso rak kowe. Kae. Ora roke cendake lho. Atur, Stok. Oke lho sing gawa roke cendake lho. Heh. Mano prenjak. Mano prenjak mencok ning tunggakan. Awan-awan enek prawan roke cendak. Bareng tak longo Ambune sangat. Mano kundangnya goblok. Mula sampean Mbak kabeh tak kandhani. Dadi cah wadon kudu sing ati-ati. Anggur rok kudu dirangkepi sebab saiki akeh entuk mandi-mandi. Dukune mati. Aku le dukun. Hah? Lah dukun. Sing lara sapa? Aku ki dukune. Heeh. Ya aku sing nyanyi gawe dadi pasien. Dombene. Kowe kono sik rono, kono kowe. Ya, kowe rono sik kono. Ya. Kowe. Aku sing di omah. Ya. Sing di omah. Yo. Dukune ra engko apa saiki, Gres? Hah? Ora apa-apa saiki. Misake sing stroke Ora apa-apa ya? mari-mari. Ora apa-apa ya? Aku nganu dukun wedok. Heeh. Ya. Aku pasiene iki sing nyemprot. Yo, goblok kowe iki pas kowe iki dukune iku sing nyemprot. Oh iya. Ya, yo. Aku manut. Kowe iki rono kowe iki aku sing di omah kok mlebu. Yo, tak tutup lawange. Tak tutup lawange. Ya. Lanjut. Nggih. Goblok sing apik no wong dukune mbang sopan ngono lho. Jarene dukune wedok. Oh iya. Lanjut. Nggih. Sinten nggih? Nah, Nggih. Goblok. oh, Goblok. Omahmu ndi? ora tak kira. Yo. Oke, yo. Lanjut. Nah, Sinten nggih? kula Kula sinten? nuwun. Monggo. Enek apa le? Kula niki kecethit sikil kiwa kabeh, Mbah. Aduh ya ampun. Iki pasiene ndi kau dukun malah do ilang kabeh pasiene. Goblok iki. Walah. Aku dukun malah sing dopene mah do mega-mega. Oh, sing nyemprot sapa ta? Ya kowe iki pasien, iki dukune aku tak sing nyanyi bae. Iya wis. Ayo. Ya. Lor. Apa le? Adi. Tak set adukune baca mantra lho. Oh, dukune wis entek telu nyemprot. Lah iki urung-urung wis komene. Ora, kapan aku amalan Ora dukune wis entek telu. Ah Wedange iya. urung nyemprot-nyemprot. Ya wis yo. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Kowe pasiennya goblok. Ini konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Aduh, sikil aku sing semutan. Sambil komat kami mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien sembuh. Kowe resikone dadi pasien. Ana sing doting kleler. Apa? Apa lep? Ana sing doting kleler iki ulere melu metu. Loh, lah aku dukun ati semprot. Jan. Oh, Aku ora dadi dukun ah. Ora dadi pasien ah. aku sing nyemprot. Ya aku sing nyanyi. Oke. Yo. Kono. Aku sing nyanyi. Di dangdutan. Tajus. Arak saiki mengko lho, mbok engko wae terakhiran. Ya.
Ya wis. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Kena meneh. Son. Kowe mau menit Mas Yen. Warokan. Oh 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 oh. Klono Sewandana raja muda ing Ponorogo siyaga ing yuda nglawan raja Raisinga ngasta pusakane pecut Kyai Sampandiman rabasing prang tanding alas roban iyo wae perangane sansaya rambe iyo wae warokane saya rambe waro sekti trabasing prajurit singa piye lep malah mandek. Siap kene. Tan lekong tak jalia hoko tan sukun sauke saukahun nahula ang singsong sona ang singsong sona ang singsong sona ang singsong sona ang singsong sona. Biji cangkok biji cangkok beta uwa uwe tahu tempe ora enak turu dewe ra kepenak ang singsong sona ang singsong sona ang singsong sona ang singsong sona tan yo tong tali mongso tuan minta kerja kerjanya jahe jagung esek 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 esek. Tan lekong tak jalia hoko tan sukun sauke saukahun nahula ang singsong sona ang singsong sona ang singsong sona ang singsong sona ang singsong sona. Biji cangkung peta uwa uwe tahu tempe ora enak turu dewe ra kepenak singsong sona singsong sona singsong sona singsong sona singsong sona. Tan yo tong tali mongso tuan minta kerja kerjanya jahit jagung esek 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 esek.
Pak bapak delangan mainku ojo padha guyu ha ha. Ojo padha guyu ha ha. Aku iki main ora lucu. Angisin-isini muda ketok untumu ha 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 ha. Hore. Usibu delengen mainku nganggo montolan kaya susure ibu. Abang menger-menger kaya liwene mbokmu. Lagu pencik Tak pencik lagu pencik tak pencik lagu pencik tak pencik lagu pencik kaya simbah buyutmu ha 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 ha. Hore. Pak bapak delengen main bu ojo padha guyu ha ha. Ojo padha guyu ha ha. Aku iki main ora lucu. Angisin-isini munda ketok untumu ha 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 ha. Hore. Busibu delengen mainku nganggo montolan kaya susure ibu. Abang menger-menger kaya liwene mbokmu. Lagu pencik kaya simbah buyutmu ha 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 ha. Hore. Pak Monol mekal mekol, Pak Monol pancen wis tuwa. Pak Monol mekal mekol, Pak Monol pancen wis tuwa. Mulane para pamirsa to sami gelo. Mulane para pamirsa ampun ngantos sami gelo. Pak Monol dadi kesenian nyiarake agama Islam. Pak Monol dadi kesenian nyiarake agama Islam. Mulane para pamirsa luwih becik nderek ulama. Milane para manungsa luwih becik nderek ulama. Mula para mriksa ampun ngantos samilena. Mula para mriksa ampun ngantos samilena. Anggenipun nindakaken rukun Islam ingkang 5. Anggenipun nindakaken rukun Islam ingkang 5. Rukun Islam kang 5 iku kang luwih utama. Rukun Islam kang 5 iku kang luwih utama. Sahadat salat zakat poso haji lamun puasa. Sahadat salat zakat poso haji lamun puasa. Pak Monol megal mekol, Pak Monol pancen wis tuwa. Pak Monol megal mekol, Pak Monol pancen wis tuwa. Mulane para pamirsa ampun ngantos sami gelo. Mulane para pamirsa ampun ngantos sami gelo. Pak Monol duwe kesenian nyiarake agama Islam. Pak Monol dadi kesenian nyiarake agama Islam. Mulane para pamirsa luwih becik nderek ulama. Mulane para pamirsa luwih becik nderek ulama. Mula para mriksa ampun ngantos samilena. Mula para mriksa ampun ngantos
Lumampah kawula ing wekdal sonten punika lumampah kawula ing wekdal sonten punika dereng waket sae lan dereng saged sampurna dereng waket sae lan dereng waket sampurna Ene perkempalan punika saweg bentasan reneng perkempalan punika saweg bentasan pentas yang punika yen wonten lepat nyuwun ngapura pentas siang punika yen wonten lepat nyuwun ngapura Ki dadi apa to, Guys? Kuwi njaluk apa kuwi? Cak klep. Njaluk apa kae? Arep njaluk apa kowe? Njaluk apa? Susu? Apa? Dadi kok njaluk pop es iki Njaluk kesurupan apa? setan Oh, ngendi? susu mau? Susu. Bu? Bu, niku dadi mboten, Bu? Mboten to? Mboten kok Jaluk susu ning dadi. Apa kuwi apa? Apa? Sing dadi apane? Apa kuwi sing tesiki apa? Tesiki jajal lingguh meneh. Endi. Dadi ora. Oh wis. Oh mari. Wis ngadeg neh tesiki arek joget apa? Ajal ngadeg. Ngadeg tesiki arek joget apa? Ajal. Ora gajal. Oh, sing- Tesiki wis ngene iki arek joget apa jajal? Iki ora sedo dadi. Ora iso dadi ya. Ya. Dadi meneh. Iku piye? Le dadi Jaluk kok piye le apa? dadi? Le dadi kowe apa? Sosis. Apa? Ki apa temen? Kowe. Boyo teko. Nah, iki ini ta. Aku seneng nek ndek kanca ngene yo. Yakin ora mari susah. Kuwi ket kapan to, Lep? Lep, ket kapan kuwi? Yo kat ora. Ora. Wuruh. Nyokot lah ya Allah. Ya Allah nyokot. Kayak apa, Met? Wis. Pesan. Oh, pesan. Wis rampung le dadi. Wis lah yo kuwi wehke belekke neh. Belekke. Oh, belekke kok nangis lho. Belekke. Lah nyokot. Wis belekke. Heeh. Wis, son. Kae. Nangis kae. Belekke. Wis. Urung. Nah. Wis pamit sih. Wis. Sing apik. Siap ke yo. Ayo, iki para yoga wis arak do siap-siap arak nyuwun tembang apa? Pamit. Iki wis ngono to. Nggih. Nyuwun agung papunten kula lan sak rombongan. Apa iki ndaya jenenge? Lali aku e. Oh. Wis to iki. Wis sing pamit lho. Pamit. Nyuwun agunge pangapunten mbok bilih kawula lan sak rombongan. Setia rimbang nggih menika guyon maton mboten ketak lentune kawula lan sak rombongan. Nggih. Dumateng para masyarakat dusun endi? Tuk Songo. Pindosari Kalisari. Tempat. Lah aku wingi ditakoni mati kerjane ndi? Aku kerjane ning tempe LN ngono aku. Setempeli. Nggih.
Sepeda malih nyun ageng papunten mbok bilih wonten ketak lentu kawula lan sak rombongan kesenian sedari Mbah. Nyun ageng papunten nggih menika guyon maton. Aduh. Tasih enten rodat malih nggih menika rodat dewasa kalian das-dasan. Nggih. Cukup sematen wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes ngono kuwi tok iki. Pamite ngono kuwi tok. Lah iki sing masak warok urung joget warok iki sing masak warok kok. Dung dung kling. Jipakaten kula mau pegah Witasan bebek monolan utawi guyon maton.